bojomu ora payu. Oh iya. Mergo ora ana sing doyan. Contone jenate Kang Pai Jokir. Kang duwe bojo jenenge Sinden Nurija. Sindene ora tau cewek. Ora tau cewek. Nek wis ki ya mung tetep trimo dikatoki tok. Kowe malah wong sing apik, wong sing utama kaya ngono. Lek Paijo meninggal bojone ora ana sing ngembus. Bojone ora ana sing ledek. Ning winganane sing nyentek kok dolan prono. Karep njaluk kire. Sing nyentek arep njaluk kire. Njaluk kire apa? Go tunggu omah. Macem-macem bae. Matur nuwun Pak Lurah luar biasa Pak Sugiyanto. Pak Sugiyanto kuwi ora mung pinter dong ning pinter kebatinane. Buktine ditresnani karo leluhur. Ora mung sing cikal bakal. Wis aku ora perlu ngatur ning leluhur cedhak kene iki ana sing do welas asih tresna karo panjenengane Pak Sugiyanto. Mula panjenengane dadi lurah kuwi kuwahyon ora kok mergo dadi lurah ning le dadi lurah mergo kuwahyon. Ana mergo dadi lurah mungur duit dong. Ning urung mesti kuwahyon. Ning nek Pak Sugiyanto ki mergo kuwahyon. Napa wahyu ning Gusti? Wahyu kraton udu. Wahyu lurah. Wahyu lurah mengko munggah-munggahe dadi wahyu kraton. Terus bar wahyu kraton wahyu Ratu Adil. Iki contoh. Ayo aja kesuwen dong. Dasare ya wis yamele kok monggo nyuwun berkahe Ranggono sing mat-matan sikit kok ketakep siap sing dipilih Mbak Ayu kuwi gembonge warga laras macane warga laras rezeki. Oh tak kira macan Asia kudu nek cara Indonesia iki ya Pak Prabowo. Nah niki macane warga laras Mbak Ayu Purwalestari. Ha. Ya dian. Nyetel siter bojone kok ora rampung-rampung. Sekarang gue pegawean kok. Monggo sing nabuh sapa padha wae kok. Sing nabuh Citra Giran yo tekan menuro yo. Teng tong. Ora rampung-rampung. Halo, sugeng enjang Mbak Ayu. Nggih, sugeng enjing. Cobi diparingi sing klasik-klasik riyen terus semangke tak ngaturi warga masyarakat Malang mriki supaya suka-suka parisaka mangun sukaning manah. Nggih. Matur nuwun kadang kula sepuh Pak Eko Marsono sang Sidorejo Maksiwungon. Sugeng enjang matur nuwun nggih nembah nuwun. Nggih. Coba iki ngaturaken panuwun Pak Priyatmo saking Cangkrep Lor. Wah nembah nuwun menika sampun ngorbitaken anak kula Gipta kalian Mas Sigit Kundarwanto saking Magelang matur nuwun. Mas Nawin Sanwyarto Direktur Utama Lenggah wonten Bandung. Mas Yuliono saking Madura. Nggih matur nuwun. Mas Admin Zuwono Mas Atimin saking Setu Bondo. Kula nyuwun Kembang Rawe. Oh nggih insyaallah. Matur nuwun Mas Supino Dwi Purnomo. Nggih. Monggo Mbak Ayu badhe peparing menapa? Jineman apa gendingan monggo. Ya coba Mbak Ayu. Nggih, jineman klambi lurik. Jineman apa Ketut Manggung? Ya. Mek Ketut Manggung kedawan. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye iki senenge sing dawa-dawa kok. Ibu PKK kuwi nek ora dawa ora seneng. Contone selera rambut kudu dawa. Oh iya. Lho Mbak Ayu, maneman suarane. Aturke arep ngaturke. Napa? Lah napa? Pelok ya kena, slendro ya oke. Oh, meh lali, pangapunten. Napa? Pawon sing ngersake Pangkur Semarangan. Nggih, niki kemutan iki wonten di kula. Nggih, Pangkur Semarangan. Oh, karo Mbak Iin jare. Ya. Coba. Iki dek wingi wah cengkoke Mbak Elisa wis ditiru karo adikku Ambar karo Iin. Cengkok saka Sulawesi. Wah, ya diaturke apik-apik banget. Ning ya kuwi pating perdil terus ora nyambung, ora apa-apa. Ya. Ming